Kenapa demikian? Karepe iku dulur, karena perkara ini yang rawan, yang mundoroti iki, yang mebayani atine murid. Yang disebut murid di sini ini bukan murid sekolah, nggih. Murid yang belajar, yang mau meningkatkan diri ke dalam tauhid atau mendekatkan diri kepada zatnya Allah, atau menjadi murid, calon murid ikhlas. Paham ya? Calon murid katanya dadi murid ikhlas. Belajar ikhlas itu bisa dikatakan kita ini murid. Murid baru yang katanya belajar untuk ikhlas. Sing ben iku jare ikhlas iku mang pokok bareng dikekno pakai uang tapi atine iku mang lega karena dilokno wong iku jarene wis ikhlas. Sing biyen saiki gak dipendem awak sira ini idzafin wujudaka fil ardil humul, ing dalam awak sira ing dalam bumi. Lah iki belajare iki mang singkate dadi mendem iki mang calone dipendem awak sampean iki mang lho. Iki bisa dikatakanmu paham nggih? Duduk murid sekolah lho nggih. Jalanan mi'raj rohani ati kula terhadap Allah. Sampean ngaji ling serwengi mau ke mana saja ini akan harus ada rancangan dulu. Tapi sampean nek iku mang pada waktu sampean niku duwe angen-angen berangkat, pokoke aku metu. Sing jelas aku metu rek ngono misale ngoten. Mesti nek sampean gak ngerancang nek nggone omah mesti gak ono tujuane mesti sampean niku mumet ae kok bali nang omah maneh. Lho aku nang ndi pokoke dolen nang alun-alun nang ngene iki pateng selo wengkrang ngono. Lah sampean nek melakukan, sampean salah satunya murid, nek sampean akan melakukan sesuatu itu memang harus dirancang dulu. Nek kata ikhlas. Lah rancangane opo ati ini? Ati ini rancangane awak dewi iku mangkarep ibadah, ide-ide nanggone pangeran. Endingnya agar supaya tapi tipis no kene-kene, ditipis no maneh. Endingnya agar supaya saya masuk lah ngoten tak saya asline. Tujuannya ten kene mriku. Ikhlas ini adalah takarrub atau muqarrab yang tadi itu. Ruhnya ikhlas ini adalah muqarrab. Lah ikhlas ini enggak nggawe jiwa, gak ketok menungso kabeh ngene iki mang gawe rasa. Nek gawe rasa iki mang mestine awak dhewe iki mang dipendem, dirasakno dhewe wong liyan iki mang sing ora ngerti. Nah, atine dhewe iku mang sing ngerti utawa sing paham, dieneng atine. Masyaallah Muhammad. Agar supaya tujuannya sampai kepada tempatnya. Lah iki ngono ya kudu dibatasi dulur. Kabeh ngaji ana tujuane. Dibatasi tek nang ngene kene tok. Maksude niku aku amal nang ngene Allah. Wis. Gak oleh nang ngene liyane Allah. Nek aku engko terus marno amal nek selain Allah berarti kita tidak ikhlas. Dibatasi dhewe. Wis tak batasi kelawan Allah titik. Kok ono wong sing iku mang teko awakmu, iki mang teko ini dah ini. Bareng terus gak aku enggak kok aku mang iwat tok. Cuma anu, gak ya mek titik mang padha wae ngono iku. Ya Allahumma sholli ala Muhammad. Katik mana ngomong sing ngarep wau. Iku ngono wis. Apa jare Gusti Allah? Wis aku gak sama dengan iku mang menjatuhkan diri secara kualitasnya itu meninggikan yang ditinggikan kuantitasnya. Sawangane iku merendahkan diri. Wah. Nggih. Nggih. Nah. Nek iku mang wong ngaji, cara syariate iku mang nek wong ngaji iku mang asal swargane pangeran. Sopo amal gak no ilmu lak ngoten sih. Iku syariate. Iku ngono syariate endingnya mestine kalau lak ngomong tipis-tipis ae ngomong ngono iku mang ojo didelok. Wis tak omongno mang.
Swarga iki mang hanya suatu bentuk. Sapa wae sing muji ambek sing swarga iku mang padha karo iku mang kafir, wong iki mang kafir indallah. Paham? Karena yang namanya surga ini adalah makhluk, bukan Allah. Yang namanya Allah itu masih wallah, itu adalah selain Allah adalah dunia. Karena kita itu yang namanya tendensi itu adalah kekarapane ati cek ngaji kumang meneh-meneh cek dilebokno swarga Gusti Allah rek. Padha karo nyembah nanggone mangkane akan kurenangi nerakamu tanpa ku pedulikan surgamu. Kita ini belajar ngaji nek ngene iki abot. Singkatene ora job-joban iku mang misale iku mang 500.000. Pas ngaji nek ngene kene walah job-jobane 50.000 wis gak ngaji wisan balik nang gone job-joban sing 500. Ibarate ngoten dulur. Nggih kula mboten gampangane mboten kok terus napa mboten iki ngaji mek nyemprot kula niki. Allahumma sholli ala Muhammad. Mboten. Nah, terus mantun niku iki suatu amal niki wis ngene awak kula dhewe kadang-kadang ngoten niku ini iya amal. Lah nek terus mari ngoten iki sampai niku mang waktu iki mang ngaji didelok nek nggone swargane tok ae niku wau. Tapi nek Gusti Allah gak rido ya percuma. Gampangane ojo wedi. Jangan takut dengan neraka, takutlah si pembuat neraka yang menjadikan panas. Tetep balik nang ngene Allah. Jare ojo wedi sapa-sapa, wedi kare sing gawe. Ngoten lho dulur. Pungkasane nggih ten ngene mriku. Masalah Muhammad. Tutuk mana tadi itu? Jadi sing jenenge mebayani salah satunya murid itu adalah kesusu menjadi orang terkenal. Mbok. Itu tadi yang namanya murid. Kok kepingin tahu boro-boro kepingin dia itu terkenal dan boro-boro dia itu kepingin tenar, kok ingin yang paling di depan, menjadi kepingin figur publik. Karena intinya hamba yang mau sowan kepada Allah itu harus mengenalkan dirinya dulu. Kau niku sapa ngono lho. Jare Gusti Allah, kau niku sapa? Kenal dirimu. Gimana cara mengenalkan diri kepada Allah? Atau kita itu harus bermakrifat mengenal Allah. Dibalekno malih ngoten lho. Sampeyan terus ndonga-ndonga terus mari ngono marang njalukne Gusti Allah, jare Gusti Allah sapa iki? Kak bayang gak apa, gak tahu sowan nanggone aku kok marang njaluk-njaluk iki sapa iki? Anak sapa iki ngono. Ngenten nggih. Lah atine ayo digembleng dhisik, dikenal nanggone Allah kelawan salat itu mengkonsentrasikan diri, jiwa, wadak, lan ruh kita dan jasad ini kepada Allah, itu namanya salat atau mengkonsentrasikan diri. Nek wong no atine jik muncul, mempunyai hati yang mengakui perasaan, mengakui perasaan akunya, atau merasa dia itu kuasa dan merasa dia itu mempunyai kekuatan, maka Allah subhanallahu wa ta'ala itu masih terhijab. Masih terhijab iku mongko Allah iku mang pale gak ketok atau terhalang. Hatinya itu terhalang oleh Allah. Bagaimana kalau orang yang terhalang dening Allah, dia itu tidak bisa idek dening Allah, tidak bisa merangkul, memeluk Allah, tidak bisa dia itu, karena hatinya, matanya terhijab. Lah sing biasai matanya yang terhijab iku mang yang luwih idek kelilipe itu bagaimana orangnya? Tak delok isih. Bagaimana orangnya yang iku mang sing mudah kelilipan matanya itu tadi. Orang itu adalah yang mengakui dirinya, ini loh aku iki loh aku. Paham?
aku iki lho nek aku nek aku gak iso dadi utawa iki gak aku. Lah iki ngono iku yang mengaku iki dia itu masih terhijab dan terhalang matanya, mata hatinya. Nur aininya di sini ini akan dimatikan saklarnya, tidak ada lampu seberkas sinar atau cahaya. Mana mungkin yang namanya nurullahnya ini bisa masuk ke dalam kolbu nalikane atine petang. Masalah Muhammad. Tidak ada hijab yang paling dekat dan tidak ada kelilip yang paling nempel nang ngene moto iki kecuali kepentingannya sendiri. Salah satunya contoh kita itu melihat suatu bentuk contohnya wong sholat ae. Delok bentuke sholat itu ketokane gampang mudah didelok. Sholat iki Allahu Akbar. Tapi nek dibandingin ambek wong macul purang-purang kuat. Punya ngobahno tangan mbak Allah ono apa to no. Masyaallah Muhammad. Ketone abot Allah. Abot iki macul ambek ngono-ngono ambek ngene. Apa maneh mbek ngedukno boto kabeh iku mangan. Kuat ya iku mang. Tapi nek Allah Akbar. Kakku. Yang merasa mengakui dia itu bisa karena aku. Wah. Yang merasakan dia itu ngomong aku lo iso ngene iku pengakuan dirinya iku mang iku ngono dengan apapun bentuknya, gambar apapun dia itu, walaupun dia hidup, walaupun dia itu sholat, dia melakukan amal ibadah segala apapun, tapi kalau dia mengakui iku ngono padha karo ngembari penger. Kalau kita melihat yang namanya bentuk seperti bentuk sholat iku mang tadi itu, yang namanya berat itu bukan dari bentuknya sholatnya itu. Yang beratnya itu kita itu meninggalkan kepentingan akunya ini. Kepentingan akunya ini apa? Kepentingan aku ini adalah kesenangan. Senengane iku mang dugem, senengane iku mang opo ae sing disenengi iku mang. Nek salat Allahu Akbar iku mek 5 menit gampang, meninggalkan kepentingan pribadinya ini iku mang kok ketokane sulit atau susah. Paham ah? Masa gak paham iki nek ngene. Aslinya gampang. Allahu Akbar iki bentuknya seperti itu. Lah ini termasuk orang yang mengakui karena akunya. Kepentingan aku ini harus ditinggalkan. Ini jarene terus mari ngono. Ono maneh gopo-gopo sholat tapi kepentingannya sik ta lah gopo-gopo. Pikirane ketokane penggaweane iki mang sing didelok iku mang kepentingannya dia. Iki mah termasuk nggih juga tidak Allahumma shalli Muhammad. Artine ikhlas iku legowo, melepaskan, melebarkan yang namanya sesuatu yang disenangi. Ngekei opo wae, ngekei sing jenenge iku mang opo atau melakukan segala sesuatu amal perbuatan itu tadi itu nek wis ngono mang tidak harus atau tidak boleh untuk menjadikan tendensinya kepada orang lain. Yang taunya adalah dirinya sendiri sing iku mang pernah mendem biasae nek dikongkon ngaji tasawuf iku mang bab ikhlas muni ngene. Bab ikhlas nek kaya ngono iku mang duduk makomku. Kok duduk wayahe ora aku ngaji. Terus marung kapan? Lah wong menungso urip iki mang dari mulai pembelajaran yang mana mendem jero iki mang harus dipendam dari mulai awal. Karena apa? Tujuan kita ini harus idfin. Tujuan kita ini adalah yang namanya kepadanya, bukan kepadaku. Lah nek tujuane iku mang kepadaku, membuat sesuatu pengajian, menghadap sesuatu yang nanti kepada disumbangkan kepada duafa dan lain sebagainya. Tapi endingnya iku mang adalah bukan disuratkan kepadanya tapi kepadaku.
percuma akhirnya dheweke tetap balik maneh secara implisit, secara tersamar dia itu ingin menjadi balik nak gone awake dhewe iku mang termasuk salah alamat tetap nanggone kepadaku. Lah ini tadi padha karo ngembari pangeran, padha karo selingkuh dengan pangeran. Masalah Muhammad. Lah, yang namanya ikhlas itu sejak awal melangkah itu sudah kita tanam itu, yaitu yang bisa mengukur klasifikasi takaran amal kita itu. Yang namanya ikhlas itu sejak awal melangkah itu kita itu dipendem jero dulur. Iki termasuk ini mengukur klasifikasi dari bentuk amal perbuatan kita itu seberapa kita itu amal nanti ini harus kita perhitungkan. Kata amal lagi harus juga diperhitungkan, tapi diperhitungkan bukan memperhitungkan bentuknya barang. Bentuk nih ati iki mang kudu diperhitungkan. Aku nek katene melangkah meron ojo sampai ro sapa-sapa. Aku nek wis dadine iku mang mendapat buahnya amal iki ojo sampai wong sing ero. Tetap yang namanya dipendem iki adalah latihan awal atau proses awalnya kita itu mendem jero pada melakukan suatu amalan. Kalau kita pada awal kita itu sudah mempelajarinya atau cara menyambungkan, cara memperhitungkan, itu adalah keliru, salah alamat sing jarene sakjane iku mang kepadanya dan terus saya kemarin dadake nggone kepadaku. Endingnya iku mang tendensinya supaya kita itu menjadi orang terkenal dhisik karena iki kok ya apa katokane iku mang modele koyo ngono tapi kok endingnya kok nanggone embase kepadaku. Aku jadi seperti begini begitu nanti itu dilihat orang-orang seperti gitu. Itu namanya salah alamat. Tadi melakukan suatu amalan ini lho dulur. Ketokane lah melakukan kebaikan sih ngekei duit nang masjid lho salah alamat lho dadi kafir ya. Masyaallah Muhammad. Nek ngaji jero iku salah alamat iku lho dadi kafir. Salah alamat iku ya apa sih? Aku kok cek kepingin dilem ambek wong. Padahal ikhlas iki mang lan tujuane nggone masjid supaya ke masjid iki mang ngene karena di dalilnya ini siapa yang amal ini akan mlebu nggone swarga. Lah ngoten nggih ya. Gampangane ngomong, dadake amal iki mang supaya dikenal dalam wong, cek awake cek terkenal. Lho Gusti Allah lak pale terus ya apa sih rek? Dadak sampean sing ngaku-ngakoni pangeran. Aku iki pangeran. Padha karo nantang mek pangeran. Ini bisa menjadi kafir. Nah, atau bila minda ngekei rokoke ditutudono kanca-kancane. Sampai nok kene iku mang, mbok teken nok mburi kono dadek kresek sing akeh. Allahumma sholli Muhammad. Iki gampangane cerita ngaji, cek gampang nyantol ngoten lho. Kok kana uang terus marun mau nang ae begitu ana uang plek gawenaken ngono iku. Hati kadang kecokot ngono iku mang. Ya berarti yang namanya amal iku dan ketika amal ini menghadap ke sana. Berarti kalau menghadap ke sana itu meninggalkan kita. Kita ini tertinggal, iku ngono hake Allah, bukan hak kita. Paham ah? Jawa lo ngaji iki. Nggih. Hak Allah bukan hak kita. Lah kita menghai agar supaya kita itu terkenal, supaya tenar, supaya kata ini, kata aneh bentuk amal supaya begini begitu. Metodenya, modelnya nggawe suatu amal cek dianggap wong kumang gimana gitu loh. Habis itu terus maring ngono akhire iku mang cek delem ambek tanggane sing goblok pisan. Iku ngono anu mbah niku sing anu wak kaji iku. Iku dawa ngomong-ngomong soalnya apa? Dia itu sudah tahu kalau orang yang goblok ini nanti bisa mengomongkan kepada orang yang lain. Sing orang gugon Tuhan ini akan mengomongkan orang yang lain. Paham ah? Wong gobloki wong bodoh. Masyaallah Muhammad. Wong pinter karuan.
gak ngono carane. Ketokane meneng-menengan tapi engko ngledak mburi ngono nek wong ngono. Nah, yang namanya ikhlas itu tadi itu merasa kehilangan yang paling berat, tapi dia ikhlas. Nah, kehilangan yang paling berat tapi dia itu ikhlas. Nah, tiada kehilangan yang paling berat kecuali kehilangan harga diri. Harga diri itu ya berat. Contohnya ana wong kok dipenjara nang nggone di LP ya niku. Di penjara nang nggone LP itu bukan kok terus mari ngono nang nggone LP ku mang kok gak oleh mangan terus mari nang nggone LP ku mang terus gak oleh apa jenenge badokan, gak oleh ngerokok, gak oleh tidak di situnya. Dia itu merasa terkekang aktivitasnya, terkekang dengan geraknya, terbatasi ruangnya. Jadi dia itu merasakan harga dirinya ini tadi di penjara. Contohnya sing koyok ngoten niku wau, misalkan wong lanang kok terus mari ngono J6 terus rapi mbek wong terus sampai mana ya itu wadon rapi mbek wong lanang. Salah satu bentuk rumah tangga iku mang dadake terus suaminya atau istrinya kok menghalang-halangi aktivitasnya laki-lakinya, bojonya, terus menghalang-halangi ekspresi istrinya dan suaminya, dan salah satunya di rumah tangga itu merasa kurang kebebasan. Lah iki ngono kadang-kadang paling mulai gak kerasa nanggone lah iki ngono padha karo gak duwe harga diri. Ya merasa harga dirinya terinjak-injak dan sebagainya. Inilah diikhlasno. Sing jenenge ikhlas iku ngene lho. Nek sampean umpama ngekeki iku mang sampean ngekeki benik ya amal. Mesti ae ikhlas wong benik. Aku butuh yudom misalnya iki bak diwasno uang, bakal diwasno uang, tetap ikhlas. Tapi bentuknya kan mek dom. Opo? Saya coba terus mari ngono. Yo, aku utang duit ngono. Wis gak usah utang yo. Iki ana 2 juta, sampean rame-rame uang. Ketok iki melepaskan barang yang berat atau yang disenangi, yang disukai, terus dilepaskan. Terus ikhlas. Terus mari ngono legowo. Lah ini yang namanya ikhlas. Paham? Nah, terus titik ngono ae. Ngajine meneh malih ketokane kok terus atine kurang ikhlas. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun wonten lepat kula nyuwun ageng samudra pangesrani. Enten omongan sing kaya ngoten niku wau sing lepas dari koridor ngaji itu adalah guyone ati. Jangan dadi penggalene mana. Lepat kula nyuwun ageng samudra pangesrani. Wonten bener niku krana Allah taala. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Saya adalah butir pasir yang sekejap hilang diterpa angin. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Taqabbalallahu minna wa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.